Hang, watu e kang, bojoku watuke Kang ngra mari-mari. apa? Indrin, indrine ben mari selawase. Nah, iya kan. Bojomu kok aja nek rokok, bojomu aja rokok. indrin tenan aja, aja. Ora apik, kudu tenanana. Digekne anu, digene wedang jeruk. Wedang jeruk anget-anget kae, enak sore, esuk, awan, sore ngono. kurang duwe lho, Kang. lah meres pir. Wes iki lho enek peresane, tenang aku enek tenang wis toh, tenang Sulaiman, tenang-tenang. Nah, iki peresan jeruk. Nah, iki peresan jeruk iki. Iki kanggo fungsine kanggo meres jeruk ya Nah, ya kan. Iki bahane wis plastik tapi plastiknya sing worth it banget sing yo iki, sing lah sing kandel, ya kan. Iki wis ana tatakane nang mejane kene sikilan kene sikilan ya toh. Nah, iki iki kanggo nyaring isine kae ben ra ketot diplokne kene, jeruke dipasangne kene, dipres. Crek. Krek. Curu-curu-curu-curu-curu-curu. Nah, lah wis pegareno wangi ngene. Cur. Nah, bujumu, geno, geno wedang jeruk, isuk awan sore bengi gekno wedang. Ben merokoke Angelange tukokno indri bentang cepet ngono bentang cepet lewat iki regane pira Kang regane murah ceken dhewe ning keranjang kuning aku amasane detele rego wegah aku ceken keranjang kuning regane pira dibi biar gak ana dusta di antara kita ya kan ngono lo regane murah lah bujumu, ya, ya Bahannya, wis to karo larang roke bojomu iki ha iya kan bahane kualitas banget ya kan bentuke kaya opo ya kok mesin <laughs> ya. Munggu, silakan dicek di keranjang kuning lek gelem lara gelem ya wis